iya. Duh. Ning kene kabeh. Iya iya iya. Nanjak setitik. Leban di kuno. Ning bantar penginangan. Leban di bantar penginangan. Bantar penginangan ya monong totoran deh. Oh iya iya, pasekan mana? Pasekan monoku. Iya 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 iya. Jadi akeh sinonggoni lamun dikandakaken kasuwe ya. Iya. Jadi pirang-pirang. Kabeh ku sampe tangan pitulas tapira. Aduh, akeh sangalas. Akeh sinonggonane. Iya iya. Ana ratu penganten. Penganten. Ngening lo bener. Ana. Buyut lemat akunku karang suwung. Wungkuk wungkuk. Oh, akeh. Akeh. Ninggange nenem sedulur di antarane Ki Muhyiddin Jogoronto jam Johrampak Ki Payin Dermo Bianga iku diganggu nalikane mambadalan ning pesisire laut lor. Iya. Praune disumpal. Jos jos. Dadi pecah prau mau kok. Ning bangsa mekonon ku ya. Ning bangsa mekonon ku merasa terganggu sih. Manusia mancing menit jam di bawah ramaning orang dua di sampah sita bumulane bukatan garapan memiangan di ngalas bumemiangan harapan kondangan iya buning lautan lautah buning gunung yang gunung kudu anak kalimai apa kunu den kalimai apa kudu kalimat dudu apa kunu den arahnya kalimah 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 dudu kalimat dudu kalimah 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 ku bahasa tah bahasa iya iya namun nama kata sandi oh oh kalimah supaya selamat priven kudu kalimah kalimah ayo kelingan rincak ayo 1 2 3 mengapak-apak mengipiki tak setel yang melangsung WP ini jalan iya bener jadi bukatan bong arahan gak akan negara panandur pari bong makat ning laut bunanjak ning gunung, kuning segara ning jurang di painan, wen kalima mau. Disangkane guyonan deh. Disangkai guyonan. Kita ku lagi apa aja pakai peki pakai pikipik je pelanggar ngeplegreng ku mekonon. Jadi pengen berumaning, ulangi maning. Ulangi. Nah, kalima emang kenen bu. Rongokaken. Mudah-mudahan insya Allah selamat sampean. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ajak kari-kari. Ari bismillah mah tetep karena tetep. Perjanjiannya mau ga? Iya. Karo daeng andine. Nah. Karo daeng andine. Ditaruhi bismillah. Wong ulama ya, Pak Habib. Wong ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Mangapak-apak, mangipik-ipik, mangkedangkrang, mangkedengkreng. Mang saluka. Ku? Mang saluki. Nah. Ari long larip maning kuno. Nah. Long larip maninge tak abe ning Pak Yai Bayudin. Nah. Padunggawa ayam be ya semene kah? Iya. Ndase tapi. Jadi kuno baik gak menunggu. Mudah-mudahan sampai sampean ke kuno. Oga waras kok gak. Asli kuno. Asli. Apa kipik? Disangka emang guyonan disangka emang. Mangapak-apak mengipik-ipik. Gua tekan kono setane joget jirane dong sama konon. Asik jadi darah ning ngendangi. Sawise prau mau disungkal ning bangsane konom, yeah. Penghuni si manuk rawa pecah. Buah. Dadi misah. Wow. Sedulur nenem pakana. Plesatan. Dewek-dewekan. Ana sing ngalor ana sing idul ngetan mulon. Iya iya. Oh. Pecahe prau mau kenang sapa konon? Kenang sapa kono pecahe ki? Yaiku kenang ratu penganten karo Dewi Rukmi. Ko, ana maning? Ana maning. Dewi Rukmi. Dewi Rukmi. Siruman kulo den. Dewi Rukmi ku najang jin tapi wis mualaf. Weruh. Ikun ku santri nih Cakra Buana sing pertama Dewi Rukmi ku jin jin sing pertama mancing Islam jadi mualaf santri nih kuusangkan Cakra Buana arane Dewi Rukmi jadi Dewi Rukmi ku pernah kalap ya iya Ratu Undung-Undung ji Ratu Undung-Undung mulane panggonane kuusangkan diarani lemah wungkuk oh hari lemah wungkuk ku lemah mendukul jadi lemah undung-undung lemah undung-undung darani wungkuk jadi bungkuk jadi mulanya panggunanya Cakra Buana diarani lemah bungkuk iya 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 oleh gelar yaitu Gandasari kuenku Ganda
Gandasari ku beli siji. Iya. Orang anu sandiwara mah dilakoni Gandasari ku mung siji. Perang sane makun kuniku. Makun kuniku. Beli urang sutradara beli paham. Beli paham. Iya. Ari bara masing jaran di Gandasari ku aran Padepok antah. Juh. Jadi arane gelar kuniku. Gelar, ki gelar. Kaya ning kene ana bapak kuwu, sesore bapak kuwu ana jero tulis, ana palura. Konon gelar kan? Oh, gelar. Pingan pirang-pirang Gandasari yes, ya. Ya. Hari Gandasari ku jumlahe 90 Pada karo sesuai karo Asmaul Husna. Engko Bapak Kiai sing nerangaken. Sing nerangaken kenapa jeung Gandasari jumlahe 90 sesuai karo Asmaul Husna? Aran-aran kah? Oh. Sawise kapal mau pecah, kunku kedadiane desa Pecuk. Pecuk. Lamaran tarung. Lamaran tarung. Buyut ke Tepeng Reges. Tepeng Reges. Nah, pisae biana ninggange kunku. Ninggange ki wong arahan. Awas kiki. Awas rongokan. Awas. Aja curucul candaken. Lagi enakan bisa deserem ki. Ayo biana. Si wadon mau ke biana kakana. Iya, terus. Kepegil. Misah. Misah. Ninggange mlayune mene. Meneki. Iya iya iya. Ya mlayune mah mbuh lebat dine mah. Aja tu waktu menengang kene Mas. Apa sih lu? Wedi kan. Lah ilah lu. Mangsa nyokota. Eh gambare bocah kun mah. Gambare bocah jaka biana. Duh. Anake guru waris kuno. Iya. Ninggange. Iya. Biana ku dewekan. Kepenggil. Kepenggil. Iya. Nah, sawise kepenggil, siget biana nah, sing Sumedang. Sapa sing dikit mau kakak. Iya. Oke, Pangeran Santri. Mm-hmm. Pangeran Nata Kesuma, Kesuma Dinata, Dinata. Pangeran Muhammad. Muhammad. Sing kana sing Sumedang lagi nguleti pusaka. Oh, gaman. Lagi gaman nguleti gamane. Iya. Apa? Karena ilang gamane Nata Kesumaku. Apa kono gamane ku, Den? Yaiku Kujang Bayu Nurkone. Angel temen ruk Kujang Bayu Nur Koneng. Kujang Bayu Nur Koneng. Kujang Bayu Nur Koneng. Iya. Pusakane itu. Iya, iya. Bakal pusakane bapak tuane mah arane Kujang Bayu Kencana. Kencana. Bakal kuen mah Kujang Bayu Nur Koneng. Iya. Lah barang kita mah anak gak Kujang Waledan kan. Waledan. Ya, oh susahnya oh, mana? Hari Kujang Nur Koreng mau. Nur Koreng pilih ini Nur Koneng Nur Koreng. Awas ya gua nakono gua ngerti di kandang kaken. Ru, rada minggir ru. Anak Nur Koneng. Dari sing Sumedang ku tak kamene ta. Sing Sumedang nguleti pusaka singarannya Kujang Bayu Nur Koneng. Nur Koneng. Ternyata Kujang Bayu Nur Koneng iki digekepi. Ji. Ning siapa kono? Siapa kono? Singa kepi siapa kono? Siapa singa kepi? Singa kepi gombal sinangling. Gombal sinanglingku endeke siapa kono? Ari gombal sinanglingku pusakane wong Dermayu. Asli nema. Iya jeke Raden Permodani warisan sing boke. Siapa? Ya Andayasari. Oh. Ki sing dadi geger. Warisan sing Ratu Kidul. Ratu Kidul. Hadiah munggah haji dipaining Nabi Kidir. Nabi Kidir. Gumeng mana ya Den? Oh, engko selendang mau kah, jubah mau kah, kan? Iya. Gombal mau kah? Ditempel kening lambang Pemda Dermayu, mulane perahu anak layar. Layar. Ya pun ku layar arane gombal. Gombal sing nangling. Mangsa weruwa. Mangsa weruwa. Tanglura. Lamun werumpok tuare mah diganti kuno. Diganti karo apa? Iya. Karena karo cementing kah? Eman si kune jabat. Berarti iya, ya wong pengen-pengen ditempel-tempelakan di Dermayu ya. Lambang Dermayu kan. Pantesan hebat. Ya lamun dibahas lambang kayak gini lambang Dermayu. Dawaman. Ya lambang itu beli peragat. Ya soke nanggap maning. Wish you ayo be. Ya. Sikap cerita Pangeran Santri lagi ngeliat di pusaka. Melipir-melipir dalane sampai mengko kedadian engko raga ulam mono ke gunung. Si Dadadi Tawangku. Benar, benar. Terus mono sampai tekan naga. Naga. Kramat Buyut, Linggajati. Benar. Sebab engko bulan 10 mono. Bulane ning Buyut Linggajati. Tanggal 18. Jadi kita cerita nadikit. Engko stop. Aja ya. Mene pe langsung arahan. Langsung arahan bae wis. Iya, bapakku. Ya kan menanggap dewek endang komani. Ya, aku menanggap dewek mana mah. Wis
wis kok bulan 10 kono. Meneng. Nah, sawise ning alas lingga, kon kok kaceluke alas lingga. Iya, iya. Kene nek iki alas lingga kene. Hari lingga-lingga ku japa siji. Ya pada pengen weru asli. Pada pengen weru lingga-lingga ku. Jarang mau weru den. Apa cak lingga ku? Lingga buana, sandiwara tiru. Lingga buana sandiwara kan. Iya weru. Sandiwara. Hari lingga-lingga ku wiwitan. Wiwitan. Wiwitan lingga. Lingga weru beli wiwitannya. Ana wiwitan lingga ku. Ana. Wiwitan lingga. Kok di Pak Asmaning ya? Suwe maning kok. Sampai kedadian Buyut Sutawangi. Oh, awas ki. Maka Buyut Sutawangi kegawane mengcerita keramat Buyut Lingga. Bener. Oh ya, Baka Sutawangi mah. Bagian anang kene kaya. Bagian anang kene, tapi ceritanya kegawane ning. Kegawe mana? Nagrak. Dadi bokat pengen beruku nonton nang nagrak engko ya. Duduk kegawane ngarahan. Kusawise diriakan pondok ning nagrak kukun kedadian Buyut Sutawangi ninggangnya ning bantaran si manuk rawak anak bocah wadon nangis. Duh iya anak bocah wadon nangis ya kuku kelangan sedulur ya kukun iya nyengguk biya nyengguk bae. Duh aduh ditakoni ning pangeran santri nok jelagi apa sirapi. Duh lagi kelangan sedulur je mas bocah ya ditakoni areng sapa biana. Biana. Wis tiang dina sira kekini nangis ki. Iya. Yampu jeblek hitungan dina. Ora kelingan nang nangis beru. Nangis kepung. Boro-boro ngeling-ngeling dina. Dina ngurusi nangis bengko metu kok beli. Sawise ketemu karo pangeran santri, ae digawa beli kok buterin tike. Ya digawa lah berjelas. Gawan, Den. Ora apa-apa. Gawan. Sebab ana ning kene buit berintike gak ning. Ning guri bae ki. Ini sampai merinding yang yakin. Jadi Buyut Rintiknya digawa. Gawa. Ya bakal Buyut Rintiknya digawa. Sedurungnya ketemu karo Biana, pangeran santri iki nanggui iwak bandeng. Sebab bebe anak Buyut bandeng, anak buli Buyut bandeng. Anak bandeng. Anak Buyut bandeng. Lagi kan bebe mencelat candak tiru. Oh. Bandeng Buyut. Dengarahan anak Buyut bandeng. Anak. Anak. Buyut tireng anak. Anak ya. Bandeng mau matane inten watiru. Oh. Matane inten. Sesuai karo tembangan. Matane inten nangis bandeng mau. Cih, nangis. Nangis. Matane inten ku nangis bandeng mau. Nangis si jabang bayi. Jabang bayi ning ning kelompok ta parane ta? Iya ya. Ning iya kelompok. Kelompok kakana. Dadi kelompok jabang bayi mau kakana. Didorong-dorong ning iwak bandeng. Ser ser. Ning kali Cimanuk kukun. Iya iya. Dadi disara. Disara ning pangeran santri ning nata kesuma kekini. Jabang bayi. Jabang bayimu karena arane banyu ali-aline sing arane merah delima ki meloncot bleng. Dum. Jabang bayi mau bocah yang rambutnya ku berintik. Oh. Dadi diarane Buyut Rintik. Jabang mau kah? Jabang bayi kukun. Oh, oh. Sing dari pertanyaan kan jabang bayi kan anaknya siapa? Anaknya siapa? Anaknya siapa? Bagian berintik gaura. Oh, beli mungkin. Beli mungkin. Anak kukus berarti anak geni. Cocok. Anaknya jabang bayi ning kali ciman didorong-dorong iwak bandeng. Rambutnya berintik, berintik. Berintik. Anaknya siapa cek kono? Anaknya siapa kono? Anak walinya tiru ta? Tiru. Sing kangkung. Godek bae. Sing kangkung ru. Sing dadi pertanyaan kan Buyut Rintik. Oh, benar. Oh. Ya, terus. Anake sapa jekono? Tapi lamun dibahas Buyut Rintik, seminggu beli peragat. Cih, suwe temen. Waduh. Seminggu beli peragat. Ya beli ngali-ngali, Ruk. Ya entak kok nanggap maling jare. Iya. Aduh. Ya terus, Den. Buyut Rintik beli peragat seminggu. Beli peragat. Karena kedadiane kali kupu. Kali apa? Kali kupu. Kali kupu, Ruk. Kali kupu kundi ku den. Ayo bolane arah anak kupu. Ku. Suku-suku asale. Kali kupu. Ning kene iki. Anak kali kupu. Saking beli weru ya. Ndi konon? Ngendi? Sing arane tambak emas ku kali kupu asale. Oh. Ya tambak emas maning riang den man. Iya iya. Kun ku dudu tambak emas. Oh. Asline tambang emas. Tambang emas. Tambang emas nalikane gawe
keraton Pulau Mas iku sampai tekan kene. Oh. Ukurane ding berginata kok. Tambange. Iya, dan dituduh tambang emas. Tambang emas. Tambang emas. Ngene arane Kali Kupu. Kali Kupu ro. Ciut. Diganti tambang emas soten nalikane Bupati Wira Benggala. Oh, iya. Kok kedadian dongkal. Dongkal ku kegawak kono. Dongkal ku kegawak kono. Iya. Boko terang mau lihat tikus dongkal ku. Karena dawa maning ya. Dawa wis mene dingin. Nah, sawise Pangeran Santri gawa jabang bayi ketemu karo Biana. Sing lagi nangis. Jaluk bantuan, jaluk tulung, jek Gusti. Lakas anak lakas sedulur kula kekini. Ya duduk asal sing endi? Asal sing Mataram. Iya. Ya mau ne jegarapan mendi. Tujuane arepan nguleti sedulur. Siapa? Mung apa sening awak? Perahu mau pecah. Oh, jebredor ah. Kenang penghuni si manuk rawa. Benar. Sawise pecah. Pangeran Santri ketemu karo Biana ya wis nop. Lamun iya sirat pengen bebarengan karo kita. Iya. Gecek. Openana jabang bayi. Bocah kien iki. Mau gak kena. Rintik kah. Jabang bayi sing rambutnya keriting, sing rintik rintik sing nangis bae kah. Kok kedadiane buyut rintik. Rintik. Beli mangan wis pirang wulan. Ninggange ana satuan tahun. Tahun. Tawon madu. Tawon madu kah? Iya. Tawon nomor 16 kuno tawon ku. Nomor 16. Iya. Lah wingine iku lamun bisa lamaran 61. Yo ora metu yang pasang 47. Nomor. Suwe-suwe dibahas kanker. Aduh, ya monok-monok akan ya. Iya, rang weruh ku nomor 16 tawon ku. Iya, wis ayo terus. Lanjut. Nah, ya wis nok Diana, lamun ya memang sirap pengen mangan, kotak kemetaken mumpung ning wiwitan nangka. Oh. Ana madu. Cocok. Ana tawon, dimet madu mau kin maglis ya kene. Iya. Digawe maglis. Yes. Maglis kan ngendian iki ayur. Ya iya niwan. Are tiru siapa delengatene bosen ya wong kene. Ya iya. Madu mau dimet. Dimet. Dipangan diinungaken ning Diana. Set iku sawis yang minum madu mangan sayang ini tawon. Iya. Luka karena koreng kan. Mm-mm. Sing pada lecet, pada sing melecet. Pada pegel, sing pada abu. Abu. Dadak sekala indah. Mangan madu kok. Mangan madu mau. Berarti madu teje kuno. Iya. Teje. Menghilangkan segala luka apa. Ya sebotol kapira kan. Iya betul ikur kan. Celan kan. Beli kena ya. Dipotong. Potong. Oh, sawi seminum madu, mangan sayang mau, penyakit waras dadak sekala cengar. Cengar ku apa cek kuno? Cengar ku apa kuno? Sehat. Nah, seger, sehat. Seger, cengar. Jadi kanggo kenang-kenangane Pangeran Santri, karo Biana, termasuk bayi sing rambutnya keriting-beriting mau, benjang mengkora menjaga. Oh, pegenahan kun, pedukuan kun ku. Diarani keramat buyut madu jaya. Oh, pinggir masjid. Ning kene ini anak kuno. Anak buyut anak, madu ning masjid. Kari wong pada nyibuki banyu adus sembayang Jumat ning madu jaya. Oh. Lah iya. Ya beli salah bener. Jadi pada pegel kabu. Pada dusang madu jaya, mumpung madu durung banger. Dusan yang sumurnya kaji bohong. Anak ulah putih. Buyut madu jaya. Nah ya wis ya Diana, lamun ia sudah pengen dia murid santri nih. Nata kesuma. Benar. Nah sirah kudu bisa nguleti. Nguleti cincin mau, ali-ali mau. Sinyemplung kakak. Merah delima kak. Merah delima kak. Sinyemplung ning cimanuk kakak. Iya. Dipangan ning bandeng ning iwak iya. Dan di gulai tanah iwak bandeng mau kejepiana sirap cang ketemu beli yang bunuhkan sulati ning iringane lebih uwak. Oh kalau pedak kono. Ya bandeng iwak teropong rang mah buyut bandeng anak
mana. Ari sebenarnya mabut pandeng ya bikin ada ngomong apa? Aja, wis engkau bukat mencelat. Wis mengkonon orang kanan. Nah, bayi mau disara, diopeni ning pangeran santri, ditimpakan ning biana, mau ke kanan. Ari-ari ini ke kanan. Ari-ari ini bayi. Ari-ari bayi ini kan dibuang. Belum. Ning Cimanuk. Ari-ari. Ari-ari mau kak. Dulur kak, dulur ya kun kak. Dulur ya kak. Iya iya. Ari-ari ini kak. Belum. Singkatnya cerita, anak wong jalan di wong tua sing paling tua ning arahan. Arahnya siapa? Sing jalak ya. Sing jalak. Wadal duduk. Duduk. Wadesong, wadesong. Duduk. Sapa? Wakidin. Oh, duduk. Siapa sih ya sing tua ngarahan? Belum diaran ya. Siapa? Pengen. Siapa kon wong tua sing paling tua ning arahan? Siapa? Arane Ki Cemang. Mencal-mencal Ki sing tua ngarahan. Arane Ki Cemang ku paling tua ning kene to. Ki Cemang ku. Ya sopine moyo jamane abad de kau sado. Kim ki lagi digegeraken kun-kunku. Jadi anak putune Ki Cemang. Ki Cemang, Ki Cemang, Semang, Ki Cemang barang e, Mak. Oh, Semang ning kene. Ya keseluke Semang kini. Jadi ya, sampai merinding dah siap. Sing tekake wong kanak-kanak kini dening kene guys. Ya. Sing tekake wong kanak-kanak kini. Arane Ki Cemang. Duwe sedulur iku kembar raine. Ya beli kembar-kembara tapi ya sedulur kono kan kembar banyu kan. Sapa kono narane Ki Muslim. Ana buyut muslim kene ku. Ana buyut muslim. Iya ana ya. Lebak ya. Kono ku. Wis lagi gemeter-gemeter iki. Rang iku muslim mana? Ah. Muslim. Bener. Rinding kaya kene. Di rumah kuping sing gemeter ku. Masih gemeter bokong. Bokong bae pengen ngentut sih ama. Ari pun dicakapan kaya-kaya mah nang nang merinding den wis. Tapi kene make buyut gini. Di kamar ning paguru aris ga. Los ga mana ning ngebisereang los. Merinding. Aduh, awas beli guyonan gini makin asli. Masalahnya mah lagi ngentut taru beli. Wah, bocor sih laki. Mau nih gak sanggup pempes dah. Duh. Sendik kanune. Setitik ke yarim bus mah ya ribut tuh. Aduh. Jadi wong sing paling tua ning arahan. Iya. Arane Ki Cemang, Ki Cemang. Karo Ki Muslim. Muslim. Nyelunteng bae. Eh sendik padahal. Ya sendik gak kok si biang. Setering iki. Angine si kana. Lamun angin si kene kedumen kape ya. Waya buyut muslim angine blenak. Ngentut temenan bae ya. Sirat sih. Sirat. Ayang Pak Guru Ari sing bayare temenan. Yang ngentute ge temen. Anak bapak bumbu itu. Anak bapak nas ononya piyang ya. Gini mau gawean gini tapi asli bu asli dempani balungan sini ustad aku mau nih sandiwara Pak Guyonan gini asli rempet gini. Aduh ya ya Pak Guru Arisim bayarnya temenan ya jambu temenan narikin temenan oh. Maribut ru jangan tuh temenan kok si nempel nih cungur bocah untungnya yang ini si kanam suki kima disueb gak ah ya pasti kan ada dongeng yang kalah dingin abuyut muslim tuh muslim. Oh, iku jangan pada keduman kanane ga. Wis. Ning gange Ki Cemang kelawan Ki Muslim, iki pegawe nener. Nener. Dadi luru iwak pegaweane kepun. Mung luru iwak ga mengkonon ku ora didol. Di apa kenapa? Ora didol. Di ngekakan bae. Jadi pokatan wong pengen ga dina kena Ki Muslim. Oh bener. Cek jepokatan sirap pengen majenang. Orang tuku maning ya. Orang tuku maning. Hebat. Saben dina meluru iwa baik. Dengan ninggangin jalan nener. Iya. Ya maukah nyarah ari-ari kakana. Oli ari-ari. Oli ari-ari. Oli ari-ari. Sero. Sero. Ari-ari kakana. Disarah. Disarah. Ninggangin ari-ari maukah sing notolik ewak bandeng mau. Iwak mau kah? Iwak bandeng kah? Terus, terus, terus. Terus disara. Ningki Cemang karo Ki Muslim. Barang disara nangis. Kisem, iwak bandeng mau kah? Iwak kasih nangis. Nangis.
Iwak bisa nangis ya. Kira muslim ngomong, Kang, Kang Cemang, iya. Aja di met maning, jaikut dengan banyu matane. Iwakku. Iwakku. Udah di melas, diuculakan maning iwake. Padahal malah lagi dibeleting biana. Iwak kun. Iwak sing mangan ali-ali. Iya. Iya benar. Sing santri kan. Sing matane abang. Sing matane inten. Inten. Iya. Digulati. Digulati. Disarani kecemang dicemplung na maning. Iya iya. Diaproki ning pangaran santri karo biana. Des. Ya ditakoni wajarane sapa? Kula kecemang. Cemang. Ini muslim adik kula jepunu. Oh, muslim. Pegawiane kudu rewa koli apa? Iku joli ari-ari mengkene. Pak Kiai, iya, iya. Pak Ustad, dah je ya, wis dibuang ketemu maning, ya wis ya jadi buang maning dikubur baik je. Ali-ali ni. Hari-hari ke dikubur baik. Hari-hari mau wedel kan? Dari dikubur ningki cemang lawan ki muslim hari-hari mau kan? Iya iya iya. Jadi kenang-kenangan benjang mengkorameng jagat ketunggu ning anak putu ki cemang lawan ki muslim, kuburan hari-hari mau. Tidak ada kakan prasasti apa kuno? Kenangan keramat buyut Bali. Iya. Oh, buyut Jureng. Bali. Kalau sandiwara gue gede enak were. Jadi hari-hari ke Bali kuno ya. Hari-hari ke Bali. Dan yang singarani buyut Bali itu kicemang karoki muslim. Iya, iya. Hari-hari. Iya, bongke ini sing paling tua. Tapi, oh Bali ini siapa? Mumbe anane kening tuang kin mbak cemange ku. Iya. Aku tuh diopeni. Wong kanak-kanak ki pada pengen ngerebut ki cemang kin. Wong arahane mah drebae. Sawai bagus kok gak bakal ngopeni gudgun mah. Ya iya, Pak pada beli kopenan. Karena kerjane ki cemang, pegawene ki cemang iku ikhlas karawati. Oh. Ngajen nur iwak tapi nguwong sejen. Nguwong sejen. Jadi malak mandar lamun ngopeni bu cemang takana. Kaya-kaya ya. Dopeni bu mulane gak bakas nenerku wis dengek kenapa nguwong wis nak nabe gak jipok nah orang gak mangsa mong mah boleh didul mani iya pokat oli iwak bro kaji bo'uk pokat oli gaban kanggo reyang oh krungo gak apa terus kan buyut Bali Bali nah siket buyut Bali ki cemang ki muslim pangeran santri pangeran Muhammad kelawan Biana Biana ninggalnya mau kakana lima sedulur kakana diantaranya Ki Muhyiddin Joboronto Jomrampak Idermo Kipayin iku ngumpul ninggalnya ke gunung dadi siji ketemu dadi siji Alhamdulillah duduk ngumpul wonge ke gunung ngumpul ya wis kedadian bisa pecuk dan nama taruh iya wis ini iya. Wayara singkat cerita wayarahan ngumpul ningkono ngumpul tadi siji Kang je ya Allah waras belinjir aji waras labru kroeng pirang bulan kudu ketemu nih wis pirang tahun bu tinggal wis pirang bulan ninggangnya ku namun dikandakakan mah titik berantik ya suwe dengan suwe bongkai nenek ku nongkonan ku waduh jir aji ketemu mani nih ya jir waras sirane waras sehat oh, ya wis siraji pertemuannya kita kicak ini nih kene ki. Iya, kumpul ki. Iya, kumpul kelawan sedulur ki. Iya. Jadi prestasi kenang-kenangan tetenger cek ini. Kini kuning alas nangka ketemu nih. Alas nangka. Alas nangka. Nih kene. Iya nih kene. Nih alas nangka. Alas nangka. Jadi bagaimana mah alas lingga? Lingga. Nah bagaimana nih pinggir? Ning gegawir bantaran Cimanuk, Manuk. Iki alas nangka. Nangka. Ku dari perahu apa nih kening kono? Ku. Oh, tapi anane kening arahan lor kini den. Ya kun mampu nih kan deep liver lu. Di sakini darah nih buyut nangka. Ning ya, cana, ning cabang. Buyut nang, buyut nangka ku anak. Anak. Alas nangka. Lagi kan gak murah bosok. Nangka. Ning cabang ngarep diunjungi. Iya. Ya wis ya. Benjang mengkora mengjagat kejerayi ya. Iya. Najan kita wong kana kaje wong Mataram ga. Iya. Dari kenang-kenangan kapan saatnya kerja kita ke mene maning kanggo tetenger kanggo mulai tibiana. Bener. Laporan karo Rama Gagak. Mana? Oh, tulung kinki ketok tulara karo rakyat sing kene kejana ke. Iya. Jadi diarani
Pulau Gondol. Pulau Gondol lah mana iya? Ya sing but nangka ku ulon oleh Pulau Gondol. Anak di Gondol pulau neko. Oh iya. Iya. Anak. Iya, Pulau Gondol. Ya anak yang arahan pernah. Lor maning iya. Blok Pulau Gondol. Pengene ku yang pesisir pulau neko. Iya bener-bener. Yang groket praune Jorampak Memuhidin. Masih angker kini. Iya. Arane Pulau Gondol. Pulau Gondol. Dari Pulau Gondol. Ari gondol-gondol kubu bahasa Sanskerta. Apa artinya kok? Ari bahasa kita wong arane kumpul. Oh, gondol pada gondol pada gondol. Pada gondol pada kumpul. Pada kumpul. Ari Banten-Banten siapa den? Tekang Banten-Banten itu saya jermani cerita deru. Pengen dawa maning ruk dawa ulah pun wis metu balabang kini kada rek kini waya buta metu kini maksudnya ya pengen Banten kada Banten dadi pengen mang Banten bocakin nah kune ku kaya buyut biana aku priwe aku nuden nah buyut biana karo pangeran santri ki Cemang lawan ki Muslim ya iki sawise ngubur kedadian keramat buyut balik katana ninggange amprok bro ningararah mau katanya iya ningararah mau kan amproknya ningararah nenem sedulur termasuk Ki Cemang Ki Muslim Pangeran Santri termasuk Biana dadi siji ning kono ningararah iya ningararah dadi mulane benjang mengko pertemuan sedulur-sedulur pertemuane guru Pangeran Santri, Pangeran Muhammad, Pangeran Nata Kesuma, lawan Diana, Benjang Mengkoraming Jagat, Ketunggoning Anak Putu, Aranana lamun dadi desa, desa Arahan, bre. Lah iya. Kumpul buyute wis kumpul, pertemuane wis ketenger ning kene. Ku dadi pertulanane para sesepuh leluhur mau ka di desa Arahan. Arahan. Iya. Sawise wis dadi desa Arahan, dadi ana versi maning. Apa sih? Ana sumber cerita wong tua dongeng Arahan iki artinya di antara nenem sedulur mau kakan diarahaken. Diarahaken mengdalan sing kebenaran. Ya tentune agama. Ya. Berarti dua versi ya, Den? Ya iya, karena Pangeran Santri ini siapa konon? Siapa konon? Hari Pangeran Santri kan Pangeran Muhammad. Muhammad. Hari Pangeran Muhammad itu anaknya siapa aja konon? Anaknya siapa aja? Syekh Abdurrahman. Syekh Abdurrahman. Syekh Abdurrahman. Hari Syekh Abdurrahman itu siapa aja? Siapa konon? Pangeran Panjunan. Hari Pangeran Panjunan itu siapa aja? Siapa aja? Anaknya Sultan Maulana Isa. Isa. Yosing Padang Pasir Sing Irak. Maulana Isa. Syekh Maulana Isa Ishak ya dawat ditanengko masa pragata limang minggu go. Waduh wis olake bayaran sira limang minggu ya usenta kon penasaran nanggap maning jadi buyut sejen-sejene termasuk buyut apa sing durung ga anak kene karena buyut santri den anak buyut santri ini anak nyelap yang dalan ora keurusan masya Allah lebat tikungan iya. Tapi mbu santri ndi kuno bukan santri gandok ta santri ndi anak buyut ya cilik anak buyut santri ya? Iya iya ya bukatan bengene turune pangeran santri ning kono yambu nah buyut sing ana ning arahan sing durung kesebut mau mengko ceritane kedadian asal usule buyut biana gin mah durung tekan asal usule buyut biana kene durung gin mah asal usule arahan duduk asal usule buyut biana duduk kenapa ning arahan anak buyut biana oh ya mau kah kepiting terang bumbune kuning iya bakal pengen terang ya ngundang nah, maning iya ya cocok ya. Karena bagikian ular dan culeng pribadi iya jibuk lawan patiru bener di kongkoning bapak guru arise kongkon dongeng asal usule desa arahan kalau sesepuh wong tua ning arahan jadi lamun pengen ruh asal usule buyut biana yang kok nyambung maning ya ning buyut bianae engko
ora wis tak warai aja galak ya yo Jun. Ya aja ora wis ngomong ya wis Bapak Kaji Boong ya nggih Batiru sing mabedah sejarah asal usulnya desa Arahan ki wis dirokna kabeh ya sepisan maning bokatan kula beda paham beda pakem beda versi lawan ahli sejarah sing ananing desa Arahan kula salam rahayu ampura ampura bokatan ampura. Kula salah ya yun bener bener ya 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 iya misalnya yun ya karo ucapan sing pangapura bokatan salah karena acaranya masih berlanjut entas kula iki siraman rohani sing digawakaken Bapak Kiai Ustaz Wahyudin. Oh, bokat luwi jelas maninge kene. Luwi jelas maninge. Ya. Ayo bareng-bareng Bapak ya, Kiai. Iya, mangga. Iya. Akhiri billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.